datang di Janji Jiwa. Jangan janji jika tertawa. Enggak. Ya intinya kalau misalnya Anda mempunyai janji terhadap sesuatu, alangkah baiknya itu diseriusi. Jangan pernah bertawa-tawa atau dalam artian tidak serius. Betul. Misal ada janji. Janjian. Guys, ntar nongkrong yuk jam 10. Oke. Dilalat jam 10 nggak teko. Tapi kita tertawa. Oke, masih di Wancuan. Apapun itu pokoknya cuan. Dan masih bersama Muhammad Ubaidillah Syaikhul. Dan saya Arif Alfiansyah. Yoi, dan kali ini kita akan react apa ya? Bukannya gini. Kenapa Wancuan ono react? Kenapa? Karena konten paling gampang iki. Iya. Tadi kon yo tel tandane tel sing senengane ndelok konten-konten react. Alasanmu apa, Cuk? Delok wong kon delok wong sing kon delok wong sing lagi ndelok video. Mending ngene ae setelah iki nge-reaction wong sing react. Video pertama kita ke TikTok ya. Ya. POV lagi mau belanja di pasar ketemu bocil rewel. Oke. Judulnya lumayan lah ya. Si takut, aku nggak pernah ngeternarik cili belanja rewel sih. Enggak cuma dulu ya, play mana ya? Ya, play mana? Malah gak lucu nih. Karo sih, mesti yuk arek cilik rewel ditapuk. Karo. Ikan jari kan sing suka kekerasan lucu. Lah, gimana kok narik cilik kok? Kok narik cilik lucu? Ya, mau belanja di pasar ketemu bocil. Masa nek narik cilik dijak blonjo maru ditapuki nek nangis. Enggak kan biasa kan rewel ngono paling mungkin ya paling biasanya sing rewel terus ditaplok terus ngono. Menang. Kan fantasi apa jenenge? Fantasi hubungan apa jenenge? Apa? Imajinasi wong beda-beda. Masa kecilnya wong beda-beda. Betul. Sing kedua, iki kan berapa video iki? Garo. Yo, jenenge konten gampang sak cukupe durasi. Oke. Kameramen ngomong ngene, nurut. Oke, yuk konten berikutnya. Ciba iki. Kon paham gak? Paham. Tadi ya apa ya kon gak iso tarik ndelok wong bahagia ngono. Ono arek enom pacaran, ambung-ambungan terus mbok react model koyo ngene iki. Kon mosok gak kepengin ndelok wong bahagia. Apa kudu kon terus sing bahagia? Salah iki, Cuk. Salah sapa? Salah membuat videonya atau salah? Salah sing react iki lho. Stitch. Sing stitch. Lah wong ambung-ambungan ambek pacare ya wis. Ya kamu foto kan gesos-sositan bet. Lah iso sih tapi kenapa ya kayak wong-wong seakan-akan lu gak seneng delok lho menek-menek pager turun nang ngene Wadai TV. Yang bagi para jomblo-jomblo bet. Kan ngerasa nasib jomblo yang misalnya ono sing pacaran ya opo ngono. Misalnya pacaran kok peluk-pelukan kok cengeng dia membayangkan. Tapi ya kabeh positif negatif arek sing pacaran delok arek jomblo cangkruk anggap gak ngene. Ya podo, Rip. Ketika seseorang memutuskan untuk menjalin hubungan, berarti ada hal-hal yang akan berkurang dan hilang. Bener gak cocoknya? Lah iya. Mau sing positif negatif apa? Sing positif apa negatif apa? Nek pacaran positif, duwe pacar ono sing dirangkul, ono sing diambung, ono sing ditengi. Positif kan iya, negatif waktu cangkruk mbek kanca-kanca ilang. Waktu futsal mbek kanca-kanca ilang. Lah iya, positif negatif. Kan pacaran selama ini pacaran negatif iku. Aku njobo positif. Enggak sayang pacaran mbek pacaran. Iya, cok ngono rek kasuse rek. Ya cok metu domba, cok. Metu domba ngono. Ngaku iki gak pacaran, tunangan. Masih. Langsung berikutnya. Yo. Ladies and gentlemen. Tak kira pembeli udah ternyata bukan. Tak kira awal pertama aku nyawat rokok atau apa. Aku ngamar iki. Ternyata disawat dengan dok. Dok AC.
Dok kasih ku atas lho, Cuk. Ternyata wong gendeng. Tapi iki style apik lho, gokil gak sih? Iya. Iku ngarepe katok mburine rock. Rencit ya. Rancit gokil. Kejutan cepet. Lucu cepet. Kon pernah ketemu gendeng gak sih, Rip? Tahu. Hah? Tahu. Nang di? Belagu. Ya gak wong gendeng ceritane kanca wanco. Ternyata selama iki aku mbak anggap uang. Keren apa lo kan? Salah ya ternyata. Sik, yuk lanjut tuh. Ganteng, review saldonya dong. Wih sih. Saem alah. Kenapa kamu jual semua ya? Oh ya lumayan Jadi lah ya. ngedol kekayaan orang tua nih. Kreatif. Iya. Tapi kok kan musik iki kan wakil sing gawe kan. Dan sing pamer kok ono sing atusan juta, Iya. ono sing 1 M, ono sing 2 M. Aku nggak terlalu percaya nek iku duite dhewe sih. Kan ono kan screenshotan screen video sing cuman ini tau nominal itu. Jadi digabung-gabung ngono. Berarti njupuk videone wong berarti asline dudu saldonya dhewe. Ono sing ngono, ono sing jenenge wong miskin kan ya pengen berharap disanjung sih, Bet. Ya masalahnya, iku asline bunuh diri Pak, kon dengan ngupload saldo akeh. Konco-konco Iya. sing sumpah, sing butuh popok, butuh susu teko kabeh, Cuk. Akhirnya ya apa kabare? Biasanya kan ya Iya, langsung takut tahu kabar. tambah sukses re. Ya ketemu biasa boy, micu deh saya, gendeng re, Ya apa, Bos? Wih, tambah ganteng aja, Rek. Wih. tambah lemu. Iya. Padahal kan marek. Iya. Yuk, Berikutnya, lanjut. Some video from your gallery. ngomongin parkur. Lukur gak? Ini lukur. Gallery. Gokil. Kucing dia parkur loh. Iya, tapi kecemplung jeding, Cuk. Macam apa sih gitu? Salah gak sih awak dhewe nek guyu ambek kerasan tok? Kan lek nganu gue kucing ono di sini pecinta kucing, Bet. Iya, masa mau guyu kok lere? Itu kan berarti melukai hati kucing kan panji pragiwaksono kena, Min. Ya bodoh amat, aku ya seneng kucing, aku ya pernah nyium kucing. Bukan berarti gak oleh guyu kucing dong. Bener gak? Cuk, gatel cuk kan koyo ibu-ibu lho, Cuk. Kok iso gak ibu-ibu ngamuk nek blonjo? Mun ndudinge gak gawe tangan lambe, Cuk. Coba. Tunggu apa? Gak iso. Kamu nunggu apa? Ibu-ibu ngamuk, Cuk, gatel. Ngambek ya, Bu. Iya, ngambek. Nek wis ambu-ambu daster ngene iki mantep, Pak. Cewek lu mah cakep doang bang, kagak bisa engkol. Ya payah. Main gudoto biasa, gudoto kan biasa kan like, cewek-cewek di TikTok kan is ngono joget-joget, gudong-gudong ngono-ngono Bet. Kenapa ngaceng apa? Saya ingin ya, Rip. Ngaceng lambingmu kok bengkang ini. Iku tanda. Ya mungkin ngacengnya beda-beda, ada sing merinding. Oh, iya. Nah, aku ngaceng iku atos. Ajo ayo Kenapa, Cuk. kenapa? Yo seksi aja, Cuk. Oh, cewek-cewek dasarannya seksi. Ya menurutku, ya mesti dasteran koyo nang omah banget lho, Cuk. Ndelok wedok dasteran iki koyo ancuk bayangno nek sak omah ya opo. Oh, berarti kan bayangin pasti bu. Ya enggak ya masak bareng. Berumah tangga, Rip. Lanang mbek wedok dudu perkara ngentut tok, Rip. Ya sing mbok delok cedek-cedek. Dika aku pengen iki kok ngebuka kok pikiran mulai aku kan enggak. Dapuranmu, Rip. Pacarmu saiki arek apa? Master Chef. Alah. Mau dapuranmu cari ini. Ya gak, saiki arek wedok sing cedek arek iki apa? Kau no. Saya lagi cedek arek ku rondo, Rek. Ancuk, Kak. Ya, terus Ya enggak apa-apa terus no. kan kur pasti. Iya. Anak telu. Apa sih? Anak telu iku teko sak bapak apa beda-beda bapak. Lanjut. Bisa ngomong luar yuk, bener gak? Ngerti sing G dan bangga. Kayak ayo lah G angkat G. Menurutmu ya apa G? Aku F. Kamu nggak boleh FG.
Dia kok ngomong ini lho. Iku sing gampang kalau balokane sing bener sing ono balokane, Cuk. Ini metal kan. Enggak iki lho ngene lho. Apa siapa muni ini apa? Reng. Nah, Iya ngene apa? iku apa iku? Ya? Apa iku? G. G. Kreng. Oke. Rak apa yang bisa diinjak rakyat jelata? Rakyat kecil jangan bawel ya. Gending ngomongnya. Rak. Angel juga. Rak apa yang yang bisa diinjek-injek rakyat jelata? Ya wis, opo, Pak? Komedi ini apa harusnya? Iya bukan komedi nih apa Masku. Ayolah cuy. Kau ngerti gak sih penonton wong sing senengane ndelok komedi sing koyo ngene. Wes sangar. Iya sampai kumis-kumis apa yang sulit dicukur kemiskinan. Nah iya wis ngono apa lucune Lucu aku guyu mau. Enggak harus. Wong apa sih sering turu DPR? Oh iya, Bet. Iya, garuk tapi wong seneng banget dengan guyonan kok garuk lucu nang ndi, Pak? Memang gak lucu. Gak lucu ya, Tapi Bu? ditandani sih misalkan sebagai konten kreator. Iya. Dek rak apa yang bisa diinjek rakyat jelata iki apa kan? Iso apa sini? Dandani. Nah aku nanggonan tahun jim wong sing angkat-angkat tak takoni kok njupuk respon ngamuke dengan guyonan sampah iki kok pengen njupuk react wonge ngamuke ya apa ngono lho mbok dikaplok ta mbok disemek mbok Iya, lucu, dikunci ngono. menurutku lucu Lah aku tuh ngene. ya terus kan gak mungkin kan moro-moro ono arek kepidek gini kan enggak kan ya enggak dong ono rakyat ono nopek kepidek gini enggak mungkin dong Enggak mungkin enggak mungkin. iya nanti ayo solusimu ya apa Rip? Rak apa yang biasa diinjek Iya, nggak tahu. rakyat jelata. Nah, tambahnya aku sini, Bet. Ini. Oh lah kan Dani kan aku kan sing kepidek. Riko gini gini sana cok. Ini beda sepatu larang gak apa-apa, Bet. Lah. Yes. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton. Garu, mari ini next episode awak dhewe bakal belajar ngeriak. Iya, mesti wong sing react. Lah iso ono sing react mana di react mana ya? Iya. Sing react, di react wong, be ono sing react meneh, ae di react. Iya, pokoknya kuat-kuatan sapa sing paling ngeriak. Tetap diwajuan. Oh, itu pokoknya cuan.